Para pamirsa ingkang dipun-tresnani Gusti, tentrem rahayu. Kula Pendeta Herpin Karisma Santituta saking GKJ Purwokerto. Ing dinten Senin 19 Januari 2026 mlebet Minggu Limrah. Kepareng maosaken renungan padintenan ingkang kaanggit dening Bapak Pendeta Immanuel Adi Saputra kanthi irah-irahan pitados. Waosan kitab suci kapedhik saking lelakone para rasul bab 8 ayat 37 ingkang mekaten suraosipun. Atur wangsulane Sang Filipus, menawi panjenengan pitados kanthi gumolonging penggalih kenging. Paring wangsulane, kula pitados bilih Gusti Yesus Kristus menika putraning Allah. Mekaten sabdanipun Gusti. Ing satunggaling dinten wonten lare alit ingkang nembe sinau nglangi ing kolam renang. Pelatihipun sampun nyemplung ing kolam nggatosaken lare ingkang dipun latih. Salajengipun pelatih menika dawuh supados lare menika mlumpat lan nyemplung ing kolam. Lare menika kendel, semu ajrih lan mangu-mangu badhe nyemplung ing kolam. Pelatih pun bengok, "Cah bagus, ora usah wedi. Pracaya karo bapak. Mengko nek jegur, bapak bakal nampani. Ayo, ora perlu wedi." Sasampunipun mireng ingkang mekaten, lare menika nyemplung lan nglangi dumugi ing pelatihipun. Lelampahan menika ngengetaken kita dhateng cariyosipun Priagung, penjaga kaputren saking Etiopia. Sasampunipun Filipus njlentrehaken bab Gusti Yesus ingkang sampun kaweca ing kitab Yesaya, manahipun Priagung menika rumaos trenyuh. Salajengipun nalika lampahipun kekalihipun dumugi papan ingkang wonten toyanipun, Priagung menika lajeng matur, "Lah menika wonten toya. Menapa wonten pambenganipun bilih kula dipun baptis?" Mireng pandangunipun Priagung menika, Filipus lajeng ngendika, "Menawi panjenengan pitados kanthi gumolonging penggalih kenging." Tanpa mangu-mangu, Priagung menika atur wangsulan, "Kula pitados bilih Gusti Yesus Kristus menika putraning Allah." Wangsulanipun Priagung menika nelakaken agenging pitadosipun dumateng Gusti Yesus. Priagung menika kanthi mantep atur paseksi bilih Gusti Yesus menika putraning Allah ingkang sampun pinesti rawuh ing jagat milujengaken gesanging manungsa. Priagung menika boten namung mangertosi piwulanging kayekten bab Gusti Yesus, ananging pitados kanthi gumolonging manah bilih Gusti Yesus menika Sang Mesih. Minangka kagunganipun Gusti, saestu pitados Gusti Yesus menika ingkang badhe milujengaken gesang ing jagat menapa dene ing kalanggengan. Mekaten renungan padintenan ing dinten menika. Gusti amberkahi. Amin.